Oke, langsung lanjut mlebu mrene. Nah, oh Bob, sih masih kusen ya, kayu ben nambah kesane estetik yo. Nah, kukune iki lawange kuku tarung poke wong gak tarung golek gapi yo. Saiki langsung lanjut mlebu mrene iki nang nggone area ruang tamune. Ndukure lampune cemrowenter ambek wis ana vision ngono yo. Warna coklat ben nambah kesane estetik. Nah, lan ndukur iki ana kaca gede. Kenek gawe penerangan ning siang hari ya. Saiki langsung lanjut mlebu mrene. Nah, iki ana lawang loro, kiwa ambek tengen sik. Nanti sik nang kiwa kene sik yo. Nah, iki lawange ya settingan ngene, cara ngono ben menghemat tempat. Nah, iki nang nggone kamar tidur pertamae. Iki ana jendelae ready sing langsung menghadap nang area carport. Cepane AC ready, tapi nggo AC ne ben nggo dhewe yo. Ndukure plafone wis Vision. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Nah, iki nang nggone kamar tidur kedua e. Nah, wis koyo ngene iki model. Sing pasti ana jendelae ready